Sik guys, ngelayah dhisik iki. Cuma aku yang nggo bantal. Halo semua warga Bandung. Mayat perempuan telanjang di dalam sumur. Apa tapi ya? Sik kesel guys, mari jogging sampai menggeh aku. Ndre kancamu Ndre. Tahu aja. Rada rene anumu ngenai iku lho. Bantalmu. Enak plastik ya. Kata buka plastik. Cek ngelayah iki guys ngene. Kuwi mu Andre tak kongen rono tuku iwak tibake gak enek iwake. Wis arepe masuk ning gudang. Dadi gak oleh Andre. Andre? Kamu muni piye to lek tuku Andre? Terus nyauri piye wong? Piye lek muni gak oleh? Iya to Andre ditekon. Kayak anakku karo Andre tak tinggal ning kono guys. Iki aku arepe nyedek ning pantai nih. Ayo nulis apa kuwi kok dihapus? Ayo nulis apa kok dihapus enak aku teko. Kayak gitu guys. Nulis cinta apa kuwi mau? Hei, nulis apa kok dihapus sih? Ya. Gila. Kontaknya kamu kok? Kontak mobil. Alah wong akhire iki. Ya anakku yang melok rene. Ayo jogging, Kak. Aku wanita. Kayak guys pantai nih guys. Jogging guys. Ning pinggir pantai. Aduh, menggah guys. Aduh, menggah guys. Aduh, menggah guys. Ayo Kak jogging. Ya apa sih Kakak? Ayo lari-lari Kak. Lari di tempat. Lari di tempat Kak. Jogging guys. Lari di tempat iki.
kesel guys. Mari jogging sampai sekilo iki mau guys. Kesel pa. Iki lho gak gelem obah belas lho guys, bojoku iki mek gegrek ning kene kae piye. Mlayuan Tang. Pak Su. Wah. Melayu aku kan baliknya tak syuting. Ini sumuk guys. Sumuk pa. Gak sore sumuk ini ya. Kemudian pertama kita tak jare nih ya. Wis setan kan ali ya. Nek pandan-pandanan Jawa niki arep pandan. Sesok kelingan kabeh Bolong, Pak. terus siji kok Akeh iki kan tak ucap. kira info tekan ndi to? Biyen mbok pulang pura-pura iki sampe Zaman biyen. Saiki ya blonde ku ya Kak ya warna blonde. Apa? Ares sih. Ares ya. Banyune gedang dideleh ning ndas ben putih ya Allah. Kayak dia kongkonane sapa ngono lho guys. Mari tak uyung ning rambut lho. Dre kowe ndelala uyumu, Dre. Ora aku uyuhku ndi andine matamu. Ya Allah, Gedang. gedang. Mari ngono. Ki gedange lho virusen pisan. Ya iki mesti metu banyu. Lah gedange lho virusen. Tapi motornya rupanya Kayak Ayla. Pisan apa mobil ini? Oh iya Andri. Ya, ya. Mama tua ngono. Gedangnya lo virusen ya Allah. Yang mbok tuku semer blonde. Apa itu? Ya warna ngene iki blonde iki. Tuku wae semer blonde tapi nek mbok ireng lek ra nganu sik angel. Capek kok guys. Wis mari fisik iki mau. Timbangane gak ubah blas ya guys. Wis oleh keringet iki aku sungguh po. Iya. Ya anakku wis ngejaki mulih kayak guys. Wis kesel kali. Mulai lho. Piye Andre? Mati ya. Apa? Itu apa lho? Apa Andre? Aduh, kesel Andre. Aku mari fisik ning kono Andre ya Allah. Sumuk pol. Wong-wong wis padha balik guys. Guys, parkirane wis rada sepi, sing jogging-jogging wis mulai soalnya tekone wis ket mulai isu. Aduh. Capek, Kak. Capek banget. Kamu gak jogging, Andre? Melayu ana lho. Kowe kira tau obah kok ya awake. Guys, iki aku OTW perjalanan pulang, guys. Nah, kayak pantene ketok. Birunya cinta kayak pokoknya pantai ini. Nyelot awan, nyelot rame pengunjungi. Tapi kimo aku wis kewesel soalnya wis ket isuk mau tekoni. Ket jam 7:30 ya awak dhewe. Kayak wis jam 10 saya balik. Kancane sik tasdo teko.
Iki anakku lanang wis pengen nyopir tangane gatel lisan. Sabar dulu ya. Tangannya apa lah Pak. Tapi nayang kan Pak. Duduknya gak nih Pak. Apa nih? Tapi nayang. Musik. Hijau mania. Rasa itu. Bluetooth. Bluetooth. Mungkin poe nak kak belajar rembonge lek sore. Apa nih? Toyota. Toyota. Guys, iki aku wis teko omah ya guys. Nah, kayak Andre sik buka lawang kayak karo anakku. Nah, kayak Andre. Wes ya, tak akhiri sampai sini dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like, comment, dan subscribe di channel Diandava Family. Terima kasih yang sudah mengikuti aku kegiatanku hari ini. Dadah.